Monggo Pak Sugeng. Oke, ibu-ibu joget, ibu-ibu PKK. Tak pun timba ayu pada tindak pun di akan dengaran tindak wae orang numpak taksi dewekan opo ora wedi nimbang nganggur kula purun ngancani Paya Pondok Sandra. Kula paringi kendang. Hey. Mbak Kakem joget Mbak Kakem. Hey. Topil uang legan dolek momongan. Niki blonjo napa Mbayu badhe pindahan. Bro, konco neng pasar paing, rondo yang gugu rapat tak penting. Yang Semarang mas, tuku gelang opo anting-anting, josu merang, latihan rondo dijamin kempling. Kembali bakal kembali. Wes ora kangsut. Atas mawon nggih, Mbak. Nggih. Mangke dak kesleo. Evolution bakal aku joget ape lho. Yo. Keta. Mbak Ayu pada tindak pundi? Dengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi nimbang nganggur aku lo purun ngancani Halo.